Salam Rimba, balik meneh karo aku ning Salam Rimba The Adventure. Ning kene dhewe gawe segmen anyar sing jenenge Gunungpedia. Gunungpedia yaiku sing bahas tentang gunung-gunung ini Indonesia secara umum sih. Nah, ning segmen iki aku arep bahas tentang Gunung Lawu. Oke, mergo sing cedak sih. Sadurunge kuwi sing durung subscribe sih. Oke, Lur, ngono wae ya. Suwun pokoke sing wis subscribe. Nah, Gunung Lawu iki masyarakat Karanganyar, Wonogiri, Magetan, Ngawi, Sragen mungkin wis ra asing karo gunung iki. Gunungnya gede. Masa ora ngerti sih. Masyarakat kuwi ya kuwi sing tinggal sing sekelilingi Gunung Lawu. Nah, Gunung Lawu iki secara administratif iki nenggone perbatasan antara Jawa Tengah lan Jawa Timur. Ning Jawa Tengah ning Karanganyar, ning Jawa Timur ning Magetan. Gunung Lawu duweni cerita sing wongi duwe cerita masing-masing. Ana sing duwe sisi positif, ana sing duwe sisi negatif. Gunung Lawu sing dhuwure 3225. Wah, dhuwur tenan ya, Lur ya. Lumayan dhuwur lah. Nah, iki duweni keanekaragaman alam, budaya dan tentunya cerita. Akeh wong sing duweni sisi positif, mulai ketagihan saka pendakiane lan sebagainya. Tapi beberapa orang duweni sisi negatif, mungkin pernah ngalami hal yang negatif ataupun pengalaman yang kurang berkenan pas pendakiane. Wis lalekne wae kuwi Lur. Ning kene dhewe arep bahas tentang positif Gunung Lawu. Nah, ning kene dhewe akan mengulas akeh sithik saka Gunung Lawu iki. Mulai saka jalur pendakiane ya. Nah, ning Gunung Lawu iki duweni beberapa jalur pendakian menuju puncak Argotumilah tentunya. Akeh mulai saka basecamp Cemoro Sewu, basecamp Cemoro Kandang, basecamp Candi Cetha, Jogorogo ning Ngawi, lan enek meneh saka Tahura ning Karanganyar, enek meneh sing rap tau dilewati iku jalur Pringgondani. Konon enek sing jarene. Ade ning kene arep bahas siji saka siji. Sing pertama yaiku jalur Cemoro Sewu. Mungkin wis ora asing kabeh tentang jalur Cemoro Sewu iki. Basecamp sing paling rame ning Lawu tentunya. Setiap wong mungkin duweni alasan ngopo sih kudu lewat Cemoro Sewu. Salah siji alasane yaiku mungkin cepet. Mergo jalur tercepat atau jalur paling pendek yaitu ning jalur Cemoro Sewu. Kurang lebih sekitar 6 jam sih. Dibanding jalur-jalur lainnya mungkin lebih dari itu waktunya. Selain kuwi mungkin wong-wong duweni pandangan ning basecamp iki sing paling gampang transporte. Nah, iki tak jelaske saka mungkin kowe saka Solo maupun kowe saka Madiun utawa Magetan. BTW saiki enek bis sing lewat ngarep Cemoro Sewu lho, yaiku bis jenenge Sudiro Tunggajaya. Iku bis sing layani trayek Jakarta kan Magetan sing lewate ngarep Cemoro Sewu langsung. Jadi bagi teman-teman Jakarta mungkin langsung numpak bis kuwi wae, tinggal turun ning ngarep basecamp kuwi. Gampang banget pokoknya saiki. Terus untuk menggunakan angkutan umum sing saka Solo, sing nganggo angkutan umum kanca-kanca Salam Rimba mungkin iso nggunakne bis gede jurusan Tangmangu, Solo Tangmangu, kayak Rukun Sayur, Langsung Jaya dan sebagainya. Murah kok, antara 5.000 nganti 10.000. Wis iso teko Tangmangu. Nah, teko Tangmangu kalian mungkin mudhun sekalian golek logistik biasane ning pasar Tangmangu. Bar kuwi engko kanca-kanca Salam Rimba terus ning basecamp Cemoro Sewu nggunakne angkutan umum sing rupane biasanya putih. Regane bervariatif sih, enek sing sak wong 10, enek sing 20, kuwi tergantung isine angkutan kuwi piro. Jane sih ora pati adoh, cuman ya kuwi jarang. Cuman ada kok setiap harinya. Terus jarak saka Solo tekan basecamp Cemoro Sewu iki ya kuwi sekitar 50 kilo. Iki padha jarake nek kalian saka Madiun. Saka Madiun mengko nganggo bis gede ning Magetan terus nganggo bis cilik ning Pelausan sekitar Sarangan. Nah, ning kono kalian teman-teman iso golek logistik terus munggah nganggo angkutan utawa ngojek. Tapi kadon sing ngojek enak angkutan. Enek kok, tenang. Jarake padha 50 kilo. Tapi ora bosen nggo 50 kilo. Pemandangannya apik Lur, jamin. Jalur Cemoro Sewu iki jalur sing paling favorit bagi pendaki ya. Terbukti setiap akhir pekan iku ratusan pendaki lewat jalur kuwi. Sangka cah cilik enek, nganti sing tua pun ono. Komplit pokoke. Terus aku duweni estimasi waktu nek misalnya teman-teman Salam Rimba duweni niatan munggah Gunung Lawu lewat Cemoro Sewu. Sing pertama iku basecamp nganti pos 1. Basecamp nganti pos 1 kuwi sekitar 1 jam. Terus pos 1 nganti teko pos loro kuwi nganti kurang luwih ya 1,5 jam nganti 2 jam. Pos loro nganti pos 3 kurang luwih 45 menit lah. Terus 3 nganti pos 4 meh 1 jam. Terus pas nganti pos 5 kurang luwih 45 menit. Yang Sendang Derajat kurang luwih 30 menit. Terus ning puncak ya kurang luwih 30 menit. Kurang luwih perjalanan total kuwi 6 jam loh. Kowe lewat Cemoro Sewu. Aman, cepet, tur ya rada sulo ya denggel ngomong kok soalnya nganggone jalure watu terus nganti dhuwur puncak kuwi pakai tangga berbatu gitu ceritanya. Jalur sing loro yaitu Cemoro Kandang. Jalur iki mungkin ora adoh sih posisine karo basecamp Cemoro Sewu. Iki sekitar kurang luwih ya sekilo ngulon ning basecamp Cemoro Kandang. Untuk transportnya sama persis renek bedone lur. Cuman bedone ning kene iki jalur treknya ning puncak Gunung Lawu. Contohnya misalkan khas
Estimasi dari Cemoro Kandang iki vegetasi ini luwih lebat, terus treknya nganggone lemah terus nganti tekan dhuwur kuwi. Jadi rak bedone karo Cemoro Sewu mau kan nganggone watu terus ya lho, lumayan dengkule rekoso kuwi. Nah nek kene iki kowe luwih penak nek munggah lewat Cemoro Kandang, cuman treknya lebih jauh. Nah estimasi waktune menuju puncak Gunung Lawu nek lewat Cemoro Kandang yaitu base camp teko pos 1 kuwi kurang luwih ya sak jam, posisi ing pos loro ya sak jam, pos loro nganti pos 3 wis meh 2 jam lah, pos 3 nganti pos 4 ya meh 2 jam, pos 4 minggu pos 5 kuwi ya kurang luwih sekitar sak jam setengah. Jadi luwih dawa ya lur ya. Pos 5 kuwi engko ning ngene Harga Dalem atau ngene Mbok Yem kuwi kurang luwih 30 menit. Ngene Mbok Yem teko puncak ya kuwi padha mangke 30 menit. Rata-rata nanti campnya di Mbok Yem. Terus total perjalanan menuju puncak Songo nganti 10 jam lah kurang luwih iki. Lumayan adoh sih. Terus jalur ketelu yaiku jalur Candi Cetha. Jalur iki mungkin duweni ciri khas dhewe kanggo liyane iki. Ning jalur Candi Cetha iki duwe ciri khas yaiku enek sabana lawu. Sabana sing gedene yo gede, wong jenenge sabana mesti gede ya lur ya. Jalur iki paling panjang saka jalur liyane iki. Kurang luwih yo meh 10 jam luwih lah ning kono. Soale ya treknya lumayan adoh ngubengi gunung, kowe engko kayak munggah terus ngalor baru bali ngidul meneh ning puncak Lawu. Ceritane ngono. Cuman luwih asik pokoke. Mari kangen lur. Kanca-kanca iso ndelok videoku ning eksotisme Gunung Lawu. Judule videoku enek kuwi lewat jalur Cetha kuwi. Nah, jalur transportnya nek kowe meh ning Candi Cetha iki yang pertama saka Solo kuwi numpak bis jurusan Tangmangu, mengko medune ning Karangpandan. Nah, ning kono-kono kowe iso pindah bus apa overbus jenenge ning bis luwih sing cilik ning jurusan Kemuning. Nah, ning Kemuning iki kowe iso numpak ojek teko Candi Cetha. Kadang enek angkutan sih cuman jarang. Aman nek ojek. Terus kowe tipsnya nek ning pasar Kemuning mau ki iso golek logistik ya lur ya. Nah, estimasi waktune nek neng kowe lewat Candi Cetha iki pos base camp teko pos 1 ya kurang luwih 45 menit lah. Pos 1 teko pos 2 ya kurang luwih sejam, pos loro nganti pos 3 ya kurang luwih sekitare 1 jaman lah. Pos 3 nganti pos 4 iki sing lumayan dhuwur banget nanjak kuwi kurang luwih ya 2 jam lah. Tapi asik kok kuwi kok. Terjal. Pos 4 ning pos 5 ya kurang luwih sejam. Ning pos 5 kuwi biasane camp ning gone Gupakan Menjangan iso. Gupakan Menjangan kuwi rada munggah sithik saka pos 5 sih sekitar setengah jam. Tapi asik kuwi sabana ngarepe. Sabana wingko teko ngene Mbok Yem kurang luwih 1,5 jam, Mbok Yem munggah 30 menit. Nikmat syahdu pokoke total perjalanan meh 10 jam luwih dinikmati lur. Terus ana jalur liyane yaiku kanane Candi Cetha iki lewat Candi Sukuh apa ning Tahura kuwi enek jalure. Terus sekitar kono kuwi enek jenenge jalur tambak. Jalur tambak kuwi jalur trail ning Gunung Lawu teko puncak iso. Cuman aku belum pernah ngalami sih iki seperti apa. Cuman nek menurut teman-teman piye? Nek ngetrail teko puncak Gunung Lawu. Apik ora? Komen ning ngisor ya. Aku dhewe urung ngalami lewat jalur kono kuwi. Mungkin teman-teman sing wis tahu iso komen ning ngisor. Selanjutnya yaiku enek jalur meneh sing jenenge jalur Pringgondani. Kuwi emang jarang banget dilewati soalnya terkenal mistis, cuman ini tembusannya ya padha wae ning jalur Cemoro Kandang. Nek kowe munggah lewat kono carane kowe ning Tangmangu engko iso ngecek teko Desa Blumbang jenenge. Nah ning kono engko iso mulai trekking ning ngono kuwi. Terus nek jalur meneh anyar iki lur sing sangka daerah Sarangan. Jenenge apa ya? Aku tak tulis ning kene lah jenenge kuwi. Kuwi jalur anyar belum rilis, mungkin ya dalam beberapa bulan ke depan ameh diresmekne jarene. Wingko tembusannya teko Sendang Derajat pos 5 Gunung Lawu. Padha-padha teko puncake, pilih sing ndi monggo. Satu jalur kuwi duweni cerita masing-masing lur. Nek kowe memang nyoba kabeh, ya silakan. Nek aku mah urung. Ya muga-muga kanca-kanca Salam Rimba kabeh iso melewati jalur-jalur iki dan iso ngutarake ceritane ning kalian-kalian semuanya. Oke, gitu wae dari aku ning segmen Gunungpedia. Yo kurang luwe aku njaluk ngapura ning kowe-kowe nek enek salah, nek enek info sing kurang lengkap ditambahin ning isor wae, dikoreksi ning isore nggak apa-apa. Aja lali kanca-kanca kabeh subscribe, sing urung yo di-subscribe sing wis yo matur suwun kanggo kalian sing wis iso bantu ngedekne channel iki. Terus ngono wae matur suwun kanggo kanca-kanca Salam Rimba dan salam dari aku, salam lestari dan salam rimba.